caping gunung. Caping gunung. Ye. Bapak ngesake caping gunung. Bapak. Nggih, jenengan nyuwun, Mas. Bapak. Caping gunung sakniki pinten nih? 150. Bapak ngersake caping gunung. Oh, nggih. Di garap pripun? Jenggleng. Wah, angel iki. Terus Mbak Manten, tahun jenengan ngerti mau mboten menyapa Mbak Manten lho Mas. Jenengan ngertos dereng Mbak Mantennya sing pundi. Wong nek kene pun pendahar jenengan mau. Alhamdulillah, sampun. Pun ngunjuk. Sampun. Nah, pun ngertos Mbak Mantennya pundi. Alhamdulillah, dereng. Kebangetan jenengan. Lah dereng panggil kak pundi Mbak Manten. Iku Mbak Manten. Selamat gitu mbak. Oke, wah luar biasa. Mbak Sri Wahyuni. Mbak Sri Wahyuni. Oke. Menikah? Iya. Oke. Iya mas. Menikah? Oke. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Moga-moga lancar. Amin. Acarane, wiwit karo madya wusanane pun manggih rayu wilujeng. Amin. Dadi sok keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepat mendapatkan momongan yang soleh dan solehan. Amin. Tunggu pas pengestuni pun Bapak Ibu ingkang sampun rawuh menika mugi-mugi saged dayani dumateng Mbak Manten dan Mas Manten. Amin. Amin. Diaturake caping gunung. Caping gunung. Nggih. Heeh. Sakniki Mas taun ngarep. Nganu nggih, jenggleng. Jenggleng. Jenengan pemanasan riyen, kok kayak kecetit. Lho anti kok. Anti. Aku wis ngombe jamu. Oh iya Mas. Ah wis jamu. Oh nggih. Arep mangkat wis ngombe pil kita. Apa kuwi? Pil kita. Pil kita. Eh? Pil kita. Lah iya. Lah iya. Pil kita. Oh. Pil kita. Nah, strong, semangat. Iya, oh, iya. Monggo. Heeh. Saben bengi. Ngopo? Lah ngopo kowe saben bengi? Nyawang. Bangi. Saben bengi nyawang. Nggih, mengke kaleng teng wingking nggih Mas, kajenge sik nyuting nyambut damel. Mesakne mengke nek mung berdiri mohon mengke kram nggih Mas. Kram nggih. Anyang-anyangan. Nggih kudune mlampah-mlampah kajenge sehat. Nggih rodok mriki, gek teng dapur, gek ten wingking kamar mandi. Nah, kajenge sehat nggih Mas Parmin. Nah, mriki syuting saking Wahyu Bersinar. Timnya luar biasa. Iya. Nggih, pokoke time nom kabeh ya, Mas. Nom kabeh sukses. Heeh, tuwek siji pateni. Waduh, aku ki rumangsa wis rodok tuwa. Jadi aku ya mar-maren iki. Sesuk di-upgrade. Kona. Lajarene wis ngombe pil kita. Balung tuwek ora iso diapusi. Oh. Kecedet, Mas. Ora, Dik. Kula pijiti, Mas. Aku pekewuh. Kali sinten? Sinten to? Sinten. Ayu. Yen mamajang. Hae. Mung karo. Jano hae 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 rasa urung dek bless Eh,
nek empun tuwa to iki wis rasa dipeksake mesake balunge kok nek mridili Mas. Loh, loh kok nesu? Lah pangsane kok. Lah apa pilih ra dikendangi? Sing tertib, sing tenang, bau tuwek. Aja sembrono. Loh. Anu, dengkulnya sakit. Nggih. Ya. Dengkulnya sakit, Mas. Dengkul. Oh, dengkulnya kalih napa tiga? Papat. Tekan ngendi? Lah, tekan gua. Bang, baik, kita. Urung toh. Apalku gering loh. Eh, nek dadi petruk ke ora parang nesu-nesu. Ora. Jenengan iku enten mriki. Apa? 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 Wah, walah iki. Wis. Wah, entek-entek iki, Mas. Wah, angel iki. Angel wis. Perasaanku ora kepenak. Ayo mulai, weh, ayo mulai. Wah. Nah, weh. Lho. Ngopo iki mau? Wah. Wah. Ayo. Godhonge sak pote, Dik. Assalamualaikum gambreng. Wah, nyonji. Oh, iya iya iya. Arepmu. Sapitan. Eh. Apa? Sapitan. Oh, pacitan toh. Heeh. Ora nek jenenge tapi Mas Babat Wingko. Ora apa-apa kacang ya oleh, Dik. Iya iya. Hey!
kurang ulat kewe ngendangi gue iso kok. Pokoke sinten sik dereng anu gedhe karwo niki. Oh Joko niki Joko Kondo-Kondo. Wah, saestu ngayahi kaya ngene wangel, Pak. Tenan, Bro. Aku rangulati polahmu tak kendangi wis iso kok. Iya. Rangulati. Arek kendang karepmu ora karepmu kok. Ora kena nesu to, Mas. Ora nesu kok piye? Enek dadi seniman iki ora senesunan. Aku ora nesu, Dek. Enggak boleh. Mergane aku dhek wingi ya tau kok tanggoku kena nesunan saiki darse. Hah? Penyakit darse. Darse apa, Mas? Darse sih. Stroke. Oh, ngono. Dadi aku ya ora nesunan. Heeh, aja nesunan ya, Mas. Ora, ora. Wong dadi seniman itu yang banyak senyum. Legowo. Heeh, legowo. Panas. Ya ke endang to, Mas. Panas. Oh, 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 oh. Mas, janji nekopi. Jare Mas Ayu kurang dhuwur, Mas. Ngono, nek loncat saka iki lho, Mas, saka kene. Kan nanti banyak yang ketawa. Ora iki arep tanggapan ora pateni kancane. Aja kaya ngono. Kok dicoba. Kok coba piye njajal sik. Jangan menyerah sebelum mencoba. Nah, nek dadi seniman iki pemeneh petruk ki sing maksimal. Lah wong kowe bakso gagal ping 5 wis santai bae, cobanen pisan ae. Nyon ngapunten. Pak Teguh, ben pamit nggih. Nggih. Monggo. Monggo, monggo. Sik, sik. Anu mriki dalane, Mas. MC-ne enak kok. Sik. Monggo, monggo. MC-ne loro kok. Monggo, monggo, monggo. Aku rong oleh Wahyu e. Barang, monggo. Ora oleh bersinar ya aku. Lah sapa sik menging? Anu. Bersinar urung. Monggo kula dherekake. Kula dereng bersinar, Dik. Lah apa genah bersinar? Ya mbo. Lah iya. Wah, ning wong karo dulur lanang dhewe ya. Ora bersinar, redup ya ora apa-apa. Sing penting enek cahaya sithik lho lek wis seneng aku. Geng. Mangga. Pacino. Pacitan. Pacino. Pacitan. Panas udan. Nge apa, Mas? Ngeop. Udan panas. Payungan. Udan dipanasi. Dan udanan. Diudani. Weh. Ora kena. Udan, ya, Dek. Oh. Monggo, Dek. Wah, nggih. Terakhir sampun dadi kondur. Sami wilujeng rahayu ingkang sami pinanggih. Sing reok. Heeh, sing reok. Dewahyu. Ora. Oh. Dina iki gak wani cah aku. Lah apa? Wingi nang Ponorogo ketedun aku. Kok iso? Wis aku gak wani ya. Mas, ya sing kreok ku sing enek ngeneki iki lho. Ben kupit-kupit ngono. Apane? Kuwi lho cundukmu. Panas udan lengaleng capek gunung. Yo. Ya. Thank you.
dadi. Kendang iki. Opo lho kendang reok. Iya iya iki kena iso ngreok tenan, iso ganong tenan. Iki mau ya ana dadake ana. Dadake ana. Ganongane ya ana. Ganongane ya ana. Bener kok coba Gus ya. Komplit. Komplit. Padak. Padake kaya Petruk. Kalah karo cah cilik. Nek dina iki aku karo pola tenan iki dak wani nyampar. Lah ngopo? Nyampar tenan aku kok. Oh, ngoten. Sesuk, pokoknya sesuk yen sliramu teko, anakku lanang teko, wis tok garap apa wis jalan. Pol. Reyok oke, Banyuwangen oke. Oke. Gonggo minan yo jalan. Banyumasan oke. Tutuk ne. Adan, Mas. Nadian kok adan. Nadian. Ruku adan no. Nadian wadon sarto Capek gunung sapa Mas Pak Teguh. Ya, mari bro. Ah, mati sempat Pak Teguh. Jagung yen mendung tak sili caping gunung tutupan lung. Oh,
open ning sampeksa iki ana Bu Suharni berapa? Hah? Bu Suharni berapa? Minta 100 ribu. Lagu yang enak. Itu baru permulaan. Oh baru permulaan. Iya. Itu baru pemanasan. Iya. Oh pemanasan. Nanti kalau sudah panas. Ih banyak. Ada caman berjuang. Look langsung 500 ribu. Begitu? Kalau masih duduk di situ. Oh iya. Kok ana wae. Telepon konter? Ah, transfer. Transfer. Biasane ku langsung Wahyu nomor rekeningmu langsung tak kirimi. Oh nggih nggih. Oh wingi langsung kok nomor rekening listrik. Transfer kok rekening listrik. Kleru to? Rekening banyu. Ya. Nanu nanu. Syukur pisan. Alhamdulillah disyukuri, sithik akeh disyukuri matur nuwun. Oh, sik Mas aku masih ngumpetke siji. Sik. Wah. Aku gah nek ngono kuwi. Nah, lah mosok diumpet ngon kene lak langu kowe. Sopo sing ngomong? Saking kowe bodho. Lah piye? Harus punya ide. Ide. Seorang MC itu harus pintar. Piye? Yang disembunyikan di mana? Nang bros ya. Siapa takut sinilah kamu sayang. Rene. Lah dicutek kanggo iki kan ora apa-apa. Rene yo nyatane. Oh. Jangan, Om. Kok Om? Saya enggak berani, Om. Wah, iki jan Petruk model baru nganggo ngene iki. Iya. Petruk Elak. Menjadi okay. Pot bunga. Ayo, ono. Oh, ya iso. Iso. Iso kok ditangsangne. Ya, Mas. Ya. Anu unine sapi piye, Mas? Unni sapine kepiye? Mah. Ya Allah ya wis ya Mas, matur nuwun. Piye ta iki? Lho lah kowe MC bodho. Lah jare mah.
Unine sapi. Lah unine sapi apa? Emoh. Lah iya wis. Ya wis ta. Eh masa unine sapi? Lah mon ra yo ana to. Lah iya, sapa sing leru? Matur nuwun nggih, Mas. Eh tak omongi. Pulau di sebelah timur Pulau Jawa. Hah? Pulau di sebelah timur pulau. Oh, pas pelajaran kuwi aku keturun, Mas. Tari pendet dari mana? Hah? Oh, pas kuwi aku ora mlebu. Adar. Ya. Lagune mantos. Hah? Sing janjane dek aku wis rindu. Aku wis lali, Jek, Mas. Ya apa? Arek golek akal piye? Kowe nek aku rada menjurus, kowe engko mesti mau jawab. Apa jurus piye? Kowe seneng karo Wahyu apa seneng duit? Mas Wahyu tapi ndek duit. Nah, iki berarti Mas Wahyu yo duit pisan. Mas Wahyu duit. Oh iya, ya seneng Mas Wahyu. Anu yuk, bojomu ketoke banget karo duit yuk. Golek liyane wae. Oh, mboten lho, enggak. Emah aku mau gojek kok. Emah. Gojek tenan. Mau tenan. Alhamdulillah. Mula ki gejane nggih emah lho niki niku. Pak Dewa Wahyu ki ora kerso nek bab ngene-ngene kok. Dagelane mbok kobongke kabeh aku dadi emah. Ora kerso. Nggih. Matur nuwun, Mas. Sesuk dagel aku mbok obong bae. Apa serampung? Wis. Wis urung. Hah? Wis urung iki. Apa wong aku lagi kono tok wis dikono dipateni ya selairan. Eh. Alhamdulillah. Jam piro? Heeh. Ada nasar urung. Ya. Nun sewu mangke menawi adan abadi adan nasar dipun calling nggih. Nggih. Mangke mboten mireng adanipun. Matur sembah nuwun kula wau. Pamungkutan. Dik Sari matur nuwun. Sampun ngaturaken caping gunung. Caping gunung nuhoni pamundutan saking Bapak Teguh. Bapak Teguh ugi Bapak Sutar. Bapak Sutar. Ugi Ibu Surahmi. Nggih matur nuwun nggih Bu nggih. Niko kagem untuk umur saja, bukannya kita kaya ngeli ngono to. Bukannya dari seniman terus oh minta lagu ini dengan sawer sekian tidak. Seperti itu Ibu. Jadi kita mengklarifikasi. Kok ndak oh seniman kok anggere ora nek sawer ora nyanyi? Mboten. Amargi seniman itu satu profesi. Up. Yang kedua sudah diberi sedekah dari yang punya hajat. Yang punya hajat. Apabila bapak-bapak menyumbang dengan ikhlas ya kami terima. Asal jangan dibunyikan bahwa itu kita minta sawer. Oh, mengatakan. Nah, keikhlasan aliasih toh. Iya. Alhamdulillah. Matur nuwun nggih, Pak, Bu. Muga-muga didongake sing paring berkah iki mau. Dongane panjang umur. Amin. Sehat lahir batin. Amin. Murah sandang rezeki. Amin. Amin. Wis ndongake kowe kita ora mandi kowe. Do maido. Nek umpama pengen didongake Mas Ayu, ngeten iki wae carane. Aku mau. Mau apa? Madut ngonek ngono, Pak. Oh, mau nganggo ki mah. Tenang. Mah, tenang. Anggo munimu, yo ati-ati kudit banyu, ora yang cekoso aku. Ya diaturke. Nggih. Wilujeng rawuh Bapak Ibu tamu undangan katembe rawuh. Pinangka sulih salira panjenengan upam bapa pamangku gati panjenengan bapa Teguh kerawan panjenengan. Matur nuwun donga pangestu panjenengan kagem calon pinanganten sekalian. Amin. Ya jenenge sapa kok amin? Hah? Asmane mantene Mbak Sri Wahyuni karo Mas Mas Yu, Mbak Nesa karo Mbak Mas Risa Nesa. Risa. Nesa.